Saudara-saudara dan para penonton sekalian, malam ini Anda masih tetap bersama kami. Teater Tradisional Jawa Timur Ludruk Persada yang dipimpin langsung oleh Bapak Iswari Boto dengan alamat Desa Supiturang, Kecamatan Karangplosa, Malang, Jawa Timur. Malam ini memenuhi permintaan Bapak Panitia Penyelenggara Bersih Dusun dengan persembahan cerita-cerita legenda dalam judulnya Sri Sedono. Woi, Kusnadi, woi, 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 Blendrong Kusnadi. Pandaku ingsun kala sengri sing duweni panguwasa ing Guwa Gandamayi. Karo Dewi Mayang Sari tansah ngrenger ana nggone grumbul Gandamayi. Iki apa sing dipikirane? Oh Pendu, karo Dewi Mayang Sari coba nyedhake marang kakang. Adikku kalau benduk, woi Dewi Mayang Sari. Kok panas angin gunung jeruk, Kang? Apa sih mbok pikiran? Kalau aku suwe, Kang, orang pangan. Aku kepingin mangan apa, Kang? Dadi pangan. Iya, Kang. Mayang Sari, apa sih mbok pikiran? Adikku Dewi Mayang Sari. Dadi tak pikir lagi nih, Kang. Kang dadi nih, Kang dadi corak. Kepingin lo panganmu, oh. Ujungnya apa, Kang? Kalau menduga rumah yang salah. Iya, Kang. Dinoi kikir. Kowe mlebu kampung metu kampung nang sawah kebun yen nang kampung pangan duduk sembarang pangan. Apa kan? Panganmu daginge menungso. Dadi jalmu menungso kan? Ngombemu gedhe menungso. Iya kan? Mayang Sari, dino iki kowe ora usah semelah. Nang sawah lebonono tandur sing api-api
sing ijo royo-royo. Iya, Kak. Panganan jelmo dadi wereng iku sing dadi mangsamu. Pangestune, Kang. Apa yang karo aku, Kang? Kau bentu mayang sari. Iya. Iling dan iling yang rusan sekabeng tanduran sing ana tratah kene iki rusan sing salah-salah syukur-syukur pisan manungsa kon minangka dadi pegebluk. Iya. Lebenono manungsa iku dadi panganmu kala dadi kampung metu kampung kala bener pangestune Kang taketing saka mburi panas kahanan ing dina iki ya kenyana menungsa dina iki sing lagi tetegi kepingin njaluk tambaning kawula tani ning tlatah kene dina iki aku sing bakal nggudha karo sliramu menungsa. Apa iki sing kok karepmu? Kowe sasuwi jeneng bangsa lembut. Kowe kepinore bebarengan karo sisamu manungsa. Kowe bakal keturutan. Engko aku sing bakal nguburake manungsa sing nganggone semedi. Mayang sari cukur. Kala pendung. Iki ana pawongan lho. Iya. Kang wujud kaya ngene iki opo ya bisa aku rapi karo. Opo iso, Kang? Gos rendi. Iya, ratune dedemit ana ing Gandamaya. Iso ketron rapi karo wujude manungsa sing ayu kaya. Rupane sawadana ayu. Kaya rumoso kepengin aku, Kang. Kaya ngono kok. Iya, Kang. Ayo digudha dina iki, Kang. Hayang Sari, ayo digudha dina iki manungsa. Oh.
anggenku tetek lan papan panggonan. Ancane kepingin aku tuku lagi kowe. Sekolah karep. Ono maksud. Bocah wadon iki kepingin tapi bojo. Arep kowe bojo. Kowe kok ora ndayahi jitokmu kowe bangsa. Sajane bangsa lembut nanging aku pingin. Wacari kondo karo bocah iki. Rasane atimu pi. Ayo weno aku. Weno aku. Aku aku ganteng aku. Dibongso golongan iki kala kala. Karo sliramu belum siyo. Orane kowe iku sapa? Isana, aku kosong. Sing duwani panguwasa negara Kuntoman. Dina iki aku nuruti adi. Kala bendu karo mayangsa. Kala bendu seneng karo wujude wanita. Bener ka? Sing wujud manungsa, adiku mayangsari kepingin urip bebarengan karo manungsa. Iya ka? Orang nih, aku jalmo manungso, ingat bangsa lembut, kok wani-wani gue seneng karo aku. Manungso, iki gawe sumbering pagoro, kari manut opo, sik-sik, yen ora manut. Papan panggonanmu tak obrak-abrik. Kok ateges kowe ora obrak-abrik papan panggonan kene. Mengerteno. Kowe mulya menungso timbangane jin setan priman gedhe baras. Wangsat keparat manungso. Ayan kowe manut karo aku karo adikku. Enak uripmu. Manutuh. Kowe bakal tak entukake karo adikku Dewi Mayangsa. Tak takonani. Iki calon bojo. Dewi sih. Kowe arep dipek bojo karo kala bendu pawongan jin setan dan duwe. Kangkonen gelem. Kangkonen gelem. Ben kula bendu sandanane ngerteni. Yang kowe ora gelem. Karo golone jin setan pitayanan koyo ngene. Ateges kowe wani karo aku. Wis krungu dhewe. Yen calon bojoku ora gelem opek kudu. Di sana ya sapa wis sejatine awak? Kowe kepengin mangerteni karo aku. Yo aku sendang. Sendono. Sapa sejatine? Aku. Dewi Sri Kemuning. Iki bakal bojo. Joko Sedana karo Dewi Sri Kemuning. Kowe ora gelem urip bebarengan karo bangsane bangsa Jim, bangsa Alwisan. Ketemu pirang-pirang yen menungso rapi karo bangsane Jim. Ayen kowe ora manut, aku ora bakal ngekei pangapura karo sliramu. Menungso tak obrak-abrik tetanen sing nandur pari jagung tebu bakal tak pangan sekabeng para lembu. Sadurunge kowe tak obrak-abrik manungso panganane manungso. Ayo yen kowe ora kena tak eling wae kowe bakal jebut tanpa terjaga sedono waduh. Bareng aku ditamaki Aji Joko Sedana karo si Mayangsari. Kono wujud pring enom iki sing diarani bung minangka dadi pepalang. Ayo Sedana, aku ora bakal mundur. Ayo Sri Kemuning adeponoi kala seneng.
Dewi Sri Kemuning ora kena digawe sembarang. Najan arek wedok duweni ilmu sing ngidap-ngidap. Terus iki opo, Kak? Aku disembur karo Dewi Sri Kemuning. Kok wujud tanduran telo tebu. Oh, iki minangka dadi pepalangi awake dhewe. Terus saiki yen wis Joko Sedana karo Dewi Sri Kemuning mlayu. Diuber nanti playune. Itu tuti, Kak. Atase sama menungso. Lek ora diuber, Kak. Ayo diuber dadi mangsane. Ayo. Karena kalau boleh jin kok ya gelom apa-apa aku ya matakan mas Pak Isoni aku kata tidak nge-jin sampai aku ya disenangi ya orang lain kok menunggu sama gelom besora mas sama paling gak senang. Senajanto tunggal guru. Aku sing luwe tuwa, senajanto kaya ngopo tak akon. Yen kesaktiane kuwi luwih gedhe. Mula jin setan pripangan ganggu bara pasti paribasane. Yen mbok sebur mbok idoni mesti kalangkah. Mau tak tapai aja jiku apa-apa. Ning barang kuwi sing napai langsung sembuh. Jadi kok nek diuber maneh. Kowe sing maju aku sing mlayu. Bek menawa kowe kok sida katut karo kala bendu, Bang. Waduh, Kang, ya ora ngono. Kok ya ewang ngono teko mburi. Dewe kok mburi. Kok mburi ewang ngono, Kang? Sajane adik emang ya ayu. Wes aja ngono, Kang. Sing jin iblis iku. Lho, ayu mek sayangi ana gingsule. Gingsule kedawan. Yo. Gingsule kedawan. Umpamane tak wayone ya sama nitas. Wes gak gak kan sampean ku calon bojoku aja katik kakehan ngono iku. Sri Kemuning semboru pas sing kok tokno. Berarti dia jadi semerupas, Kak. Nganti wujud bayu. Iki tengahin geger. Kalo serenggi karo Dewi. Iya, Kak. Sri Kemuning. Kok wujud banyu sing sakmene gini. Iling dan iling. Yen banyu ana sing arani Tirto. Iya, Kak. Geger ana sing aranu peperangan. Oh, eling dan eling. Besok rejane jaman banyu diarani dadi Tirto Yudo. Ala bentuk kakang kala sengi Dewi Mayangsa. Ayo diterusno laku nih. Alga Uber Dewi Sri Kemuning kaya-kaya dadi mungsuhe ae dene iki sing kate golek pangan mangan pari mangan tel wujute kala srenggi Mayangsari. Terus saiki apa kedadeane, Kang? Ayo diuber nandi wujute Mayangsari. Ayo, Kang. Thank you.
abot-abote dadi wong sepuh. Sopo wae kabeh padha njaluk senjata pitulungan karo aku. Mandar muga sapa wae sing tak tulungi iku mung bisa kasembadan apa kang dadi kekarepane. Ning aneh kaya Sri Jok Dewi Sri Kemuning karo Joko Sedono. Monggo iki dina tak utus nranggulangi para lembut-lembut uga para kabeh sing ganggu ana ing desa kene. Sekabeh tanduran padha dimangsa kena diarani begebluk. Ning jernyatane kaya si Joko Sedono karo Sri Kemuning iki kok ora ana rawuh, ora ana sowan iki apa ya wis kasembadan. Mulai kan sowan ya Pak Guru. Joko Sedono asingian jawab dalah Dewi Sri Kemuning. Piye anggonmu ngayahi kewajiban tak utus teteki utawa talak broto. Bab yen tak deleng urung teko titi wancine kowe ora tak timbali kok wis sowan menyang ngarsaning pun bapa. Nggih bapa. Siap-siap. Saderenge kula matur kathah ngaturaken sembah bakti kunjuk bapa. Yes tak tampa ora liwat puja pangestuning pun bapa wae tanpa nonos ya. Kok tampi asta kalih mugi dadosaken jimat bapa. Dewi Sri piye anggonmu marak sebo nang ngarsaning pun bapa nger. Ya ya wis tak tampa. Ora liwat puja pangestuning pun bapa wae tanpa nono ya. Joko Sedono. Piye anggonmu ngayahi kewajiban tak utus talak broto. Sak suwening petang puluh dino petang puluh bengi ning jernyatane urung titi wancine kue wis sowan yang ngarsane pun bopo . Mongko kue tak utus teteki kue yen bisa kue bisa neranggulangi omo-omo jim setan priprayan ilu-ilu banaspati sing bakal ganggu tanemane wong tani kene kabeh iki mung kowe karo si adimu. Nggih. Pangapunten ingkang agung bapa. Siap-siap. Ketiwasan anggen kula talak broto kalian calon garwa kula niku. Senajan to adi tunggal kula niku calon bojo kula. Siap-siap. Ananging kula mboten kuat ajih dateng kala-kala ingkang sampun ganggu anggen talak broto. Liring katiwasan kowe diganggu karo para jin setan pipayangan. Kowe keplayu ora bisa ngatasi karyan sing kaya ngono kuwi mang. Lah ngono to iki. Lah terus karepmu ya apa? Piye, eh? Wis jatosipun sampun dalem lawan nggih, nabung kula kawon. Lek wis kalah, nggih kula nyun senjata pitulungan dateng bapa. Ngono, ya. Kowe bakal tak paringi daya kekuatan mung kanggo pusaka wae, ya. Ning pusaka iki aja owal saka kowe dhewe karo si calon garwamu, ya. Kuwi besok bakal kena kanggo nranggulangi bebaya sing kaya ngono kuwi, Mang. Dewi Sri. Nggih, Bapak. Ora liwat, coba
kowe bakal bisa ngatasi pakaryan sing kaya ngono ya. Ning ana syarat saranane. Napa niku apa? Kowe bakal ora tak wujudake rupa manungsa, mbok kowe mengko dadi apa? Kowe aja wasmelang ya, Ger ya. Ya, coba ayo ana ngono. Dewi Sri, kowe wujud apa, Ger? Bapa kepingin deleng apa kang dadi kawujudanmu, Ger? Sri, kula sampun disabda dados paring ngoten bapa. Kowe aja wasumelang, Ger. Kabeh kula saged dados manungsa malih napa mboten bapa. Senajan to kowe wis tak wujudake pari, ning kowe wis ora usah duweni pikir wasumelang, kowe bakal bisa wujud Bali menungso maneh, Ger. Yen kowe besok bisa Bali dadi menungso maneh, kowe bakal bisa ngentasi karya utawa bisa kasembadan apa kang dadi kekarpamu, uga kowe kena kangge ngurakapi para petani-petani kabeh utawa warga kene kabeh. Yen besok ora bakal tak dadekake rupa manungsa lumrah meneh. Besok tetep dadi garwamu, Ger ya. Mung iki pinangka kanggo sarana kanggo ngilangake balak-balak sing kaya ngono kuwi mang, supaya desa tentrem, kampung tentrem, wong tani padha ayem kabeh ngono. Senajan to sing kaya ngopo, kowe ya kudu tetep sarimbit karo si Sri Kemuning ngono ya. Nah, kowe mengko ya bakal tak dadakake apa wae, kowe aja wis wasmelang ya. Iya. Coba yen ngono mlebu nang gua kae, mburi. Bapak guru. Piye, Ger? Sak sampunipun wujud kawula dados jagung. Napa ingkang kedah kula lampahi, Bapak guru? Ini, Ger ya. Senajan to sing kaya ngapa, ora-orane yen besok kowe ora bakal dadi menungso lumrah maneh. Mekaten, Bapak. Mung iki olah pertikalingpun bapa wae supaya kowe bisa ngentasi karya. Mulane kowe tak wujudake pari dalah jagung iki, kabeh para jin setan tur prayangan iki mung ora mangsa, uga omo-omo kabeh kuwi mang ndeleng mung
ananing pari karo jagung ya. Mboten bapak. Ora liwat. Tutupno. Apa kang dalit dadi lakonmu ngir ya bocah sekaroning bapa mung ngestreni wae muji muga-muga kowe kalis ing sambikala rahayu wilujeng rahayu rahayu rahayu. Sing enak dijolno ya pasaran sapi. Ya cili-cili wangi, wangi cili. Yo, karo iku apa sing ro aku? Terusno. Terusno omong. Oke, terusno. Tabuk sandal lambemu kon. Yo. Kang rumangsani cek kerenge karo wong wedok. Kok niku anggroku metu kok rasani. Ra pengarahe wong metu metu ra tau pamit. Lah kon lek anu lapan gak aku, apa gak metu ngono kok kon ngamu. Heh, ora lha ya kocap iki masalah iki bolong buntu pakmu. Heh, lah kadung dekem ning omah sedina-dina dekem ae karo kebutuhane wong wedok. Tak ngomong jek, kon tau tak dekemi ya. Heh, kok saya tau tak dekemi bendina nek kok jane mung dekem dekem. Anggep aku iki garangan andekem. Wedok lah. Dadi wong tuwa iki sing mambu tuwa. Sik ta. Dalek sampai aku mambu lah kon doyan tambah nang aku. Orang ngono ne pakmu, heh? Amriye wong wedok iki ora ngomel iki apa carane? Terus, terus. Terus yo. Tanggung jawabe wong lanang sing wong wedok iku kudu dudu. Terus, terus no. Terus yo. Akhire terus yo. Akhire kowe gak remuk mbek iki kon. Kelakuan kulo maleh lho, jadi. Heh. Kon iki kok pengen remuk. Heh, kon mbek bojo aku cek wingi apa winginane apa mbet. Ojo kaeli. Kon ngamu dina ping 7, tapi aja geblok-geblok meja. Aku ora geblok-geblok meja, loro atiku, nrongso. Rika loro masih aku luwe loro karo wong iki. Kan aja geblok meja sampean men. Atiku loro nek ngeri kaeli yo, Mas. Duh, aku sakit kok nih, tidak pegat emang remu nih.
Balik nol. Gah. Ini tak jejak gini kan lu. Balik nol. Kiri. Lu ada ikan yang ada mana ini pernah habis. Balik nol. Gah. Balik nol. Gah. Lu asu. Balik nol. Orang kiri. Lu kan tak jejak gini. Okey, tak kau balik nol. Balik nol. Ma. Balik nol. Ma. Tak kelam. Tak balik nol Dewi. Anjani, aku ngomong ke dia ni tak ada ni. Aku anjani kiri, aku mulai kiri. Dia zaman bok baik bapa curit. Aku lek bok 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 macam ni. Yuk terongsong. Lakon kau tak mau bok macam ni? Lambre bang Wito orang geblak macam kamu. Ngerti ya kebutuhan bang Wito apa? Pendinane wong wedok iku sing disenengi apa? Weh, wong wedok ora ngomel iku ya apa? Budek aku ping, aja ngomong wong wedok kok tambah nemen-nemen. Oh, kon tak cocok roko lambemu entek kon. Lah sithik-sithik arep nangani wong wedok. Aja ngomong. Arep nangani. Kok era? Aduh. Aduh. Orang kepingin. Bakon nama kayak bakon tekong masih kon ini orang tu kepingin. Kita kon kok yang ini tidak angker makan. Eh? Beri beri kau tu. Kecil kecil lepas ngerayu lek kadung karpe karpe kau yang yo yo kau yang cinta cinta oh ibenek beletek ay. Marah ya terus omadok ya gak kerasan. Kon ngajen uranan gak koyo biyen. Lek biyen kon nang aku koyo nyah-nyoh lho. Lah biyen. Saiki muwedhit jembuaran eman medhit koyo nang aku. Terus digendakan kon. Oh, cemburuan. Aduh raimu ae kok kon digendak misteri ku. Lah apa misteri Jawa karo aku? Lah, ya dari Jawa mau kan kepingin nangkon. Pandar pun ada ini, tak pecel dong. Alah, wong atasane jauh mau ngomongan siki epamu. Ya omongan apa kan? Cici ya bong, kan omongan tanganmu mbek ini, mbek ini. Mana cek apa sih ini? Ya, karepe ngono ya ngeraket nih. Gak kena apa kan? Ya, asu, kan, gak kena omongan mbek orang nang. Wong dia kok tahu mengini, kon dekat pun saya jadi ular kilan nana. Yo, lah, ini Riko pingin ani kok jamu sampai udok sampai rolas tu jamu udok sampai rolas tu gopo penopo. Kalau bekasnya bakal kembang takon kalau udoknya banyak tak boleh. Terus udoknya apa? Eh, udoknya apa? Udoknya cecak, udoknya apa? Mari ngono. Terus ini kerenguan ku nyapa. Koni apa kon? Aku nang koni yo. Mambulo mambulo kadhe kok gak saking anu, dhe anak anu kon wis tai jeruk kon. Yo kaya lampamu. Tenan dhe nang tombo titik nang tai jeruk. Tak tombo sing plongko karo. Prasamu wedhus aku. Lah kon wedhus mau duduk. Ya wong. Ayo wek ngono kok takon kok ngomong dhewe. Iso ngomong iku. Wis adang kon. Oh, jalan mangan. Kemarai. Oh, Allah. Bagaimana, Pak Dirum? Sekap putih apa sekap jagung? Dedek, ay. Nah, kan mengadang putih apa jagung, apa wedi? Aja ngerepot na wang wedok. Yuk, kapan tau? Tadi kayak sekap putih, jalan sekap jagung, kayak sekap jagung, jalan putih. Aneh-aneh. Jadi jalan. Putih itu yang belum ngerti jagung itu yang enak. Saiki lebih jen. Pengarai. Lah kok aneh-aneh sih di jaluk itu ya. Liwetan dedek. Wong tuwek enjen ngono apa mali kaya arek. Pering sang ta pering beling. Anu ae kroso. Son ngene tak sore aku tembe muni pek. Anggit pak aku bebek ah. Aja ngerepot nang wong wedok pakmu. Riko iki repot diajani piring. Piring sing jare piring beling. Piring beling jare piring sing aneh-aneh. Lho, tapi piring beling tangan ojo gleweli delek pecah. Lah sing yo ngono. Sing wis ana pinggir delek kebelen. Leper.
Ojo. Kuwe apa? Gedhek. Gedheke biyo nang segone urat ngono. Ya kon bah le ngono baca wek bah. Tempe. Iwak tahu apa iwak anu? Tahu apa kerupuk apa tempe? Anu ae triplek. Triplek. Kon dhewe iwak apa ngono? Oh, sembarang. Oh, sembarang. Sembarang apa jare wong wedo? Apa ngarai? Kerih arep. Eh? Kerih. Ya arep. Kaya kucing. Jampit yo. Kon kok gelem dikrori kucing. Sapiring marek ta? Eh? Sapiring marek. Amira, sapiring. Eh? Marek. Aduh, lah jek sapiring iki sapiro. Sapiring iki. Aduh, sapiro. Tak sendok ae. Kulo tekno ngene aku kon tak cokot lah iki. Ora ngonone pakmu sapiring. Piring, piring cilik. Piring gedhe apa piring cilik? Lah ora ya piring sing ombo katon iso lapar. Iya, iya. Cilik, piring cilik. Parek. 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 Wis parek sapiring. Sapiring parek. Ya ora mangan. Lho, parek ta lah. Iki mangkate mangan kon mangan apa mek? Pamer tok. Ya jare sapiring parek. Ngrasakno. Mori kora tau mblanjani. Lho, mangan jaluk enak sembarang jaluk. Jajale, kon muni gak tak blanjani. Ayo, lambi sampeyan kok to. Tuku dhewe. Alhamdulillah wis iso. Tapi nek cewek, wis cewek apa ora kubur matul. Iki? Iya, syukur. Wong atasane wong lanang ora tau mblanjani. Melar, melari ki rabi nang kono. Aduh, melar sing ndi? Aduh, iki aku tuku dhewe kok. Oleh terap dungak-dungak no aku yang bergembet ini yuk oleh duit akeh kan tak tukar no pate hah? Tak tukar no pate lah apa aku tukar no pate? Di Tangerang terus? Pokok nyentrong ini yuk kan rasanya yuk yuk pate deh kan santing aku iling ribayate pakmu yuk pengarah ini yuk juga duit anak yuk pengarah ini ya juga pakak mau aku jiwa ini yuk aku tinggal Riko nih ini anter duh aku jiwa lah yuk kau Riko umpama katanya neko-neko anak-anak ini jadi iling ribayate biar ini yuk au tenang ribayate yuk ini ini karep karep weda ngerayu. Oh, karo pawon. Sorry, Bes. Aduh. Ono janjike melok bal-balan ya awakmu atus jare. Siamput iki wong wedok bal-balan. Lah apa? Polo kok ana. Ya ana, tapi aku gak tahu aku dijak bal-balan sepisan latihan di sini. Eh, lah kon kok ono kon jenengmu ngiper. Iya, ini perkan balik kleban klebonan lah iya boleh balik di lebon ya. Aku balik ngalor aku ngidul kecil lek kau ni. Aduh, Riko apa pinter? Duh, aku leren kau balik. Halah halah, uang tak delok titi lek bal nyerang apa? Bareng tak delok aku kepingin ruyok apa lek bal balan. Aduh, mek katut kancane. Lek apa? Aduh, aja apa kau? Anak kancane rono ngiring bal ora melok ngiring ngetutno ae asik kok minti kok lamongi ajane aku wong kemantil jajak omahe kok dadi tukaran ngene iki yo yo saking ana wis gedhe kok iki apa kok iki wong wedok gak primpen blas walah wong wis tuwek sapa sing ati ngetet-ngetet jare sapa tuwek iki ya payu ta aduh wong arek-arek tak takon konek konek tuwek ambek nom jeneng dhe jeneng sing tuwek Pak De ngene oh iya lek ngono aku tak balon oh tak kamrung dasmu kon ku jarene tuwek payu gedang iki lho oh gedang jane nom wae enak cepet oh terus lek tuwek ya kenyil-kenyil berarti aku masir ya Pak sapa masir dapur bajo kamu sak tunggu masir wis apa eh ada ada man lah iya tadi ada ya mbah yuk ada yang menunggu di sini coba ada wala pakmu wantan anaknya sitok sitok kan tunggali lah iya lah iya pak aku mikir cilik di gedek no gedek kok kaya ngono apa jaluk di cilik no ne iya lah nyilik no jadi pitas ya pitas ya ujik bayi kok nah dia ada lah iya nengguri mbah nengdi kono mau
Kae, Mbok. Karo bapak ditinggal di lu kok geger. Wis tolong tain cetok gini tapi bedane buntu. Anu le adem-adem tak sumpet. Le, bakal ngene bolong adem. Mat mat. Keliru tampa kon niku. Mbok iki mau ora gegeran. Apa, Mbok? Bangun Tresno. Oh, bangun Tresno. Latihan becek gak keju. Lah iya, lah aku iki metu mangkono koyo meja kursi tak tata benang-benang iki kok malah pancen malah ya sampe, Pak. Iki Mbok kuwi. Ya pakmu karepe malayane. Meja kursi. Aku lagi adem-adem kudu di tengah kene, Mbok. Kene kene. Aku lagi nang kene. Kene kene kene. Anjane adem ya cangkruk ae lha wis. Teko ndi kon? Wis mangan. Lek mangane wis, Mbok. Kang ngono ana sile modelmu pirang-pirang nek dina iki. Senengamu lha. Teko ndi ora? Iki mah aku teko ngluyur, Pak. Ora kaya. Lho. Lek kaya iki sik guru aku lek ndelok kaya para petani iki lho Pak sing tak rasakno iki. Apa? Lho. Diarani kaya tanduran pari jagung tebu ku. Lah rong dina sing kepungkur tak delok sik subur-subur. Lah saiki mangko lho Pak. Lah kok ketok abang kok kate mati ku lho. Kok ana lho sebabe. Lah sebab tanduran iku musim-musiman, delok musime. Iya lho. Ya delok hawane kaya hawa adem. Tanduran akeh sing mati, ngono lho. Lah mosok lek rong dina tak delok subur-subur ngono ku lho Pak. Lah saiki ku lho wis abang lho kok mek rong dina. Nek kejo lho, kejo ban tepur iku ora rong etar ae. Sedina luntek. Lah perkara de, Pak? Irit mek sing duwe. Bayu Parni yo ngono-ngono. Lah perkara dirit ya entek ah. Ora Bayu Parni yo ngono ora panen ngono. Sing kok karo yo apa iku? Ngene lho, Pak, ambil kok. Karo yo apa sile? Lah ya aku mangga lak mari mluyur teko Tegalan, teko Tegal, teko sawah. Lah aku ndelok golongannya para petani ku lho nelongsone tanduran iki lho Pak ambek Mbok. Heeh. Lah saiki ku gak subur meneh golongan tanduran iku rusak karone dipangan tikus-tikus sing genah. Kota kandhani. Masalah ngono iku jare aku salahi petanine dhewe. Lah kok iso sampeyan ngene kok ngono? Iso ana penyuluh pertanian. Nek kok dikae program pertanian carane wong tani lek nandur jeruk iku yo. Yo. Oh jane sing singkat ta Pak? Ayo jeruk langsung ngono lho. Nek nandur jeruk iku obat iki carane piye, lobongane ombone piro, jerone piro. Lah wong tani saiki enggak. Lah ya apa? Karepe cek gelis, tuku bebek api-api larang-larang dikowakno, kowakno ditandur didek. Lah tanduran nek didek idek, nandur didek, iku gak bakal urip. Soale apa? Oyot e pedhot. Oh, ngalamono menungso setruk paling ku Pak ya. Ngono. Sebabnya didek-idek ku mangko. Iya, lah terus ngate, Pak. Tandur jeruk ya. Didek-idek. Kaya te pedot. Kaya subur gak subur. Mulane tandurane ya elek-elek. Lah saiki nek karepe kok umpama sampe nandur jeruk karo anu ku kaya apa, Pak? Ya carane manut piro pertanian. Ukuran yo ono dhewe. Terus jarak tanam yo ono berapa meter, musuh berapa meter. Lah enggak saiki. Nek nandur pokoke akeh wae yo akeh. Yo akeh tapi yo kene cita kene lulu soalnya kegerepen. Kale hawa kale sinar. Ngono lho. Tak kono wong tani. Lah carane nandur apel. He? Lah carane nandur apel. Apel iki. Gampang iki. Ya apa? Yo ora. Ngene kok. Apel. Ya padha ae dikono apel iki. Ora apel sih? Heeh. Dak. Apel. Apel. Heh, apel. Apa? Apel. Apel. Aku ben lali. Ah. Apel. Jen arep kono sing kepengin kok tanduran apel. Lah iku arep bener piyane lho. Gak ono. Oh, Mas. Oh, Mas ngomong ngene aku sing kenal apel. Jen aku apel. Ya iya. Padha doro, tata doro. Dadi ojo gawe karepe dhewe. Kau dah nak terbohong. Nek betoi, boh apa? Pini aku kan orang sini setengah meter, orang sini dalam 10 senti, kaiso. Masih aku kurang lebih, ya pak? Kurang lebih. Selawi senti atau paling jauh, 30 senti. 30 senti. Nah, caranya kalau bulutan
sing gedhe. Lah wong saiki nggolo iki lemah sakmene meneh ta dirimu. Yo, aja yo tetoro mendulu. Ora mendulu. Kok dulu tani kurang iki gedhe. Aja yo iki sing ambis. Sing turu iki ora ono tuku mendulu ku yo apa sih, Pak? Turu yo ngene kuwi. Kan karepe bapakmu ku unduk-undukane. Lah, nek gawe sing bujuk-bujuk ku sing gedhe. Tadi oh ya tidak betul. Oh no bodoh. Tadi betul yang mau aduk di kawan no apa yang paling betul? Kanan terus leh, kanan terus leh. Nah itu kenapa? Kau tak? Nah cut tali lagi. Mana? Kau ni tali tali jod kita kan? Kita kalau tali pinjir jod oleh orang bibit ceria baru. Bibit ceria apa? Teriabangu manfaat ya kek. Kak, mana apa ya pak? Ya tadi saya ngomong di roro dinu-dinu kemang-kemang. Lek iju ngodoko seriabang. Yuk, anget-anget kuku, banyu iju. Diombe. Ini kena ditombo. Mano? Tombo itu mwai. Berarti saran di... Ya. Masuk sepertinya apa itu sepertinya? Lalu popo, ngom jabet beliau. Jabet seri digodok di kei apa gini. Bulu batu. Iki lah ono kumis kucing, kumis kucing tau go. Kau benda apa pak? Kau kenal siapa? Oh, apa siapa? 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 Siapa itu? Kau siapa itu? Kau sih cuma siapa? Kau tengah. Sejak bodoh belum batu, ketika ibu kumis kucing, insya Allah lek pemeran ini capai. Kau meloroh siapa tadi dalam hati? Ibu, boleh ngomong tamu? Termiku lo, loro kowe. Yo kaya sampean mau apa diabet to? Diabet. Yo hari ini. Oh iya. Oh dur diabet iku. Apa? Diempet. Saiki lo sembo karo bapak. Yo. Dina iki aku ilang ono. Aku tak metu sapa lagi iki. Arep nang ndi? Lho. Bek mau aku tak golek pengalaman nek jowo, Pak, yo. Aku iku yo cekep iki bagian lo sampean sak lokon ta. Alhamdulillah, le awak pun duwe apa jenis penemu sing kaya ngono. Sakjane aku dadi wong tuwa, gak arep-arep kepengin di unjung-unjung karo anak enggak. Bagi badan hidup iki kok unik, iwa ati umpamane ora sing penting aku tajak bukti nang wong tuwa. Nah, iku kan nomor siji, Pak. Kan nomor loro ra iso golek tamune kampung kene. Iso boleh sejati kalau ini ngono lho Pak. Makane dimiliki aku tak metu sapa makine, wilanono, dungano, sing karo apa-apa dadi cek iso boleh to, boleh golane petani-petani iki iso subur makmur, gempari palo digawe koyo ini ngono lho Pak. Lho, pancen wong tani saka gurune negara wong tani. Lah makane maju gurune negara teko wong tani. Yo, nek wong tani ne maju, hasilne mumpuni yo negara ne yo yang makmur. Aja nembal ya rating kolek ngapa metu teko omah. Soale mbok anae kowe nang ojo tak. Menar apa ojo tak. Aku wis ora cilik meneh. Aku wis ora cilik meneh wis akhir dewasa. Wis matine koyo aku iki. Golek tonggo meneh kowe tonggo separo dadi iso. Aku dia menang piatin, dia mau menang piatin. Kok gak
Kalau butuh makan, kalau anjak kalau kalian mentok, lo kalau kalian mentok tu kamu. Kalau tak kena mentok, lo kalau iya. Tapi kan ini api, tapi lawan buat nenten lo gie. Lo boleh tu. Tiba-tiba nak ijen lo. Kalau tiba-tiba mau gerik erenmu. Tiba jual lo, jual lo. Awak mujahe kok mujahe yo kok ora nyala oh iki mah mujahe mujahe boten lho lho tempe boten lho panjem boten lho oh umpama no tak kei lho katara apa panen jaruk iwak napa kakine menung salah umbe mawon Pak lho umbe mawon Bih mawar soal kamu jenis sama kamu sama ini lah kok jalan dagingnya menung bisa kamu mau bih mawar mau bih ini terserah sampai nama aku aduh es jawab anu wedang kopi banyak kocan jembalan kan ya banyak kocan lagi di jalan mau bih apa Ayo, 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 ayo,
walaupun cekelane awake dhewe iki pring ya iya iya tapi iki kan ana manfaate kanggo nang wong kampung sepisan sepisan kanggo wong kampung ping pindone kanggo jaga menawa ana apa-apa kedadean ana dhewe tandha-tandha bahaya iya umpamane ana kobongan ana kobongan awake dhewe iso mbantu ngeke weru iya wong kampung krungu tangi sik ta lah awakmu iki lho nyambuk patrol iki kok dina Selasa iki awakmu sing patrol terus jek Kemis iki awakmu ya patrol iya jemua sampai setu kon patrol jane awakmu iku boro nang ndek gerdu ngono kan yo kak ngono lah wong-wong sip-sipan mari ngono wae diwale dhewe gak gelem nyang ngono yo ya tak nyangi ae sing penting lah. Oh, dadi sing penting bayarane ngono. Iya ta. Iya wis gak. Ame dhewe lah bukan kentongan iki kadang-kadang aku lali kadang ora. Ngono. Heeh. Coba ya opo carane. Wah, ngono. Oh, coba sik kulane gelek nyang koyo aku. Lah aku itu orang aku iki aku ngene lho ngono. Lek gelek-gelek iku dilu-dilu patron dulu kuat patron bojoku lo metengi suwe ya oh anaknya Riko meronja anak Riko Riko belang-beling Riko iya lah uang dek uyuara ayo dek kita ngasih peta kubun kampung terus dengan tengkau api tegok kubun kampung nah apa iki wis parah iso umpama iya umpama awak dhewe iki karo buka-buka iya nek desane dhewe iki gak patek aman iku lak tanggung jawab e awake iya ya nek ngono ayo ayo mlaku karo iya mlaku ayo ayo terus karo buka-buka wong kampung iya ayo ayo penyakit kiontan-ontan kan saya melebu nang pendopo kelurahan jelas mesti lapor karo lurah kan lawis penduduk kena penyakit pari jagum dadi mangsa niawai dewi kosen iya ayo ayo terus nang thank you.
pancen aku biyen pun duwe semboyan. Semboyane kaya apa, Mang? Ampun, aku iso dadi lurah, dadi kursi ndek. Bakale apa memundak iso kepilih meh, rada ndek maneh. Anu, Kang, gak kate tuku kursi wis tuku karpet lho, Kang. Wis seneng. Iya, Kang. Dene apa nyatane aku duwe lurah kok duwe bojo blasteran londo. Iya, Kang, sampean ajene sampean iku pinter, Kang. Biyen aku sampean lirik-lirik di embong tak jane aku ra gelem, Kang, dari kosan cawan kebono lho, Kang. Kok ngerti? Iya, Kang, buktine aku mari podo sampean pisan moro-moro sampean aku mero iling-ilingen esuk iki. Lah dukune padhet karo mesto iku. Lho, ya percaya lek iku, Kang. Orane kok podo sepi ngene suasanane. Lah iya, Kang. Iki sing tak heran. Apa, Kang? Masyarakat itu sambat panen niku padha gagal. Lah iya, Kang. Diserang tikus wereng sing medeni neh sing penyakit jenenge kepik. Walah, Kang. Lho, kepik iku sing kaya apa sih, Kang? Aku durung tau ro, Kang. Kepik iku sing rada nyeper. Lho. Wah, ambune masalah. Temen. Rasane, Kang. Lah, aku durung tau mangan kepik. Lho. Pikir kula rek wis tau ngrasakno kepik. Lho. Iku termasuk apa? Oh iya, Kang. Wis disemprot dari berbagai obat ning nyatane ora mati cuma tambah. Lho, nek margoku sing petani, sing panenan pari gagal, sing nandur kentang gagal, kubis gagal, kabeh gagal. Lho. Perhitungan nek desa Bontoro terus suwe-suwe kan mesti kroso. Iya bener. Nah, moko kemajuan orang ing desa iku dene iku ndak lepas dari dukungan kaum petani. Petani iki termasuk tulang punggung. Eling bahwa pangan iku termasuk hasil dari kemajuan para petani. Mula aja disepelekno petani. Iya, Kang. Bener. Apa sampean iki gak golek-golek apa jenenge? Cara jawane golek tombo nang kono-kono kaya ngono, Kang. Salah. Ngomongi keliru. Petani golek tombo aku keliru nang jenenge dokter hewan. Duh, lah sampean kok ngono sih, Kang? Lah dokter hewan iso. Lah kepik iku mah. Lah iya, Kang, sampean tau ngrasakno kepik tak durung. Enggak. Iku kan bek menawa disemprot. Lho to. Jenenge apa semprot hama iki? Apa, Kang? Aku yo ora ro, Kang, ngomong aku. Yo ngono kuwi jenenge. Oh iya. Terus disemprot iku metu apane, Kang? Loh, malah kembut-kembut. Duh. Maksudnya ini enggak bisa. Duh, itu usah parang. Langsung ke ngomong lang. Duh. Tambah ya. Ini kita. Riko kok. Loh, si. Gawa dia bolo. Pinar, Pinar. Pinar, kepanggi. Lu mau enggak, Pinara. Bun kepanggi, tengkos kaning kali Pak Bayan. Mau terus. Beriki lo Pinar Arie, Pinar Arie, mau enggak. Sambung lo kini aja. Wes, aku rasa enggak ngomong inti nae. Soale jam 3 lebih. Kula wau lak keliling kampung nggih pun para isu ngajeni niki pun wis setengah papat. Heeh. Lah mboten niku kula kaliyan mul wong loro-loran enak-enak latihan niki lho patrol. Lah niku enten abang-abang loro. Duh. Niku koyoke menungsa tapi kaya wong apa dudu ya, Bang? Lah ya kaya menungsa tapi dudu. Menungso. Lha iku lho. Lha Kang, enten mriku niku waune ku tegi mangan. Saman bae. Boten kula kei lho kula dhewe mawon ajeng mangan sego ning adem. Lah kula niki langsung ngomong to njaluk mangan apa? Daging, njaluk mangan daging umbene gepe. Lho niku menungso napa napa jane iki? Lho ya mbuh. Nek raine kula delok nggih persis wae niku to. Ya sampean yo ro sik yo napa? Sampean yo ro. Sing jujur lek ngomong sing lurus mawon. Iki ngeten lho Pak Bayan, Pak Lurah. Ya napa pun nggih. Nek kula kae wak gepeng wak kok kangge. Turut kula lek tiyang menungso lumrah kados sing lintu-lintu nggih kula jenengan iki. Piye terus e? Akhire niku dibiak rambuté sing gembel wujudé nyolowedi. Koyok gendruwo. Waduh, apa sih, Kang? Enten-entenan ini, enten. Enten, enten. Wonten siunge. Ana siunge. Ana sungute. Ro aku apa? Kepik. Nah. Sanes kepik lan iku potongane koyo gangsir. Nah. Kepik maneh. Lah nek iki terus kepik mawon penyakit iki
begini pundi dikengkel. Orang ngono, pancen kepek iku kan ya termasuk hama sing membayar. Mari ngono Kang. Nggih, nggih, nggih. Tapi sing paham ten kepek niku ibu niku. Nggih. Sampeyan kan perkara kepek jarane kagepeng sampeyan luwih paham. Tolong jelaskan nang ngene kabaran para warga bahwa apakah kepek itu? Kapal burung. Sampeyan mangko wis tau roh jarane sampeyan kepek iku kembut-kembut Kang. Ya telu. Lah, ya apa tetangga ya wis tau roh. Lek sampeyan mboten kertos kula sanjani. Nggih, kepek niku napa Kang Bayan? Nggih Pak Bayan pripun niku? Kepek niku senajan paribasane cilik. Cilik. Tapi lu kewan sing paling mbebayani. Iya. Hewan sing mematikan niku Pak. Sebab iki sebab. Sebabe ngeten. Kepek ini kan gak ada ulu yang jerawut ya. Nah, terus enten sumune. Lah, yang paling bahaya malah kepek ini ku ujue. Nah, ujue kan. Mulanya dulu, saman harus menjaga supaya kepek itu gak ujuan. Karena uyuh kamu kan membahayakan. Membahayakan itu. Setelah kan, aku juga kan jago kepek. Jika kan jago kepek, lah terus siapa? Ujuh kepek lanas. Loh, loh. Mati kentangnya sakit bosok. Mulanya tolong dijaga. Bahwa kalau ada kepek aja sampai uyuan. Kepek itu terus diindikan aku kan jago kepek itu. Kok sampai nanti. Panjenengan Pak Lura, Pak Bayan. Niki solusinya. Angsale basmi bareng penyakit sing kepik jenis iku wau cukur pripun. Iya, iya. Kepik sing jerawut-jerawut kudu dicukur. Sangar, Pak. Apa iki sing jalaran? Oh kene ku kok ora. Nek kok diden. Apa iki ya mono bisa malah nggawa tandak tayuk. Ditutupi, ditutupi sampe sampur tayuk ora. Napa? Lah kene iki bangsane kepik iki wae. Iki. Tukang aku pengen dene kan. Waduh. Rasane gurih dhewe kura-kura ninjang. Ayo kok pokoknya Kang yo. Wah, sik. Wis ana. Kowe luwe, kowe njaluk mangan apa? Isih ana sego-sego. Ana, Kang. Wah, mangan mangan karo daging. Oh, daging pitik sik lho. Pitik Kang, nek wis ana daging pitik. Mboten. Sing disuwun iki sing wis daging pitik. Apa? Sing disuwun daging kepik. Njaluk kepik. Oh, njaluk daging kepik. Diuwi. Sing jelas boten perlu nek dagingnya kepik, ambune kan boten enak kepik. Dagingnya menungso. Waduh. Aku iki Pak, dagingnya menungso sing korupsi wae. Menungso sing korupsi wae. Aku paham apa sing dadi karep. Nono. Ya termasuk titai sing gawe urip. Boten, Pak. Kang sing jare sampean tandang nang njaluk sepe, Kang. Lho. Wis jelas loh Kang Bayang. Riko lak dukun, jelas loh. Pun mana iki? Aku paham karo kowe iki. Aku ora bakal gantung kawe karo jeneng sira, lamun jeneng sira gak gawe kawe marang. Iya. Ngene iki. Sira bali ana papan padunungan sampai iki. Cok ganggu menungso, aku tak ganggu karo sira. Aku ora ganggu karo menungso. Sing tak ganggu menungso sing lali karo adat biasa. Ya aku paham. Panjenengan kabeh iki ngaten Gus Lurah. Nggih, piye. Sing salah iki menungsale diambak. Sebab mangkane lek terus adat Jawa niki ditinggal nggih ngaten kedadosane. Sing mesthine lek wis wong nandur iki lek cara biyen nggih diwiwiti, paling boten dikeki cecok bakal utawa dibuang cecok bakal. Diopa-opai. Sebab senajan paribas sawah, tanah, tegalan, pekarangan niku piye wonten sing ngene. Yen ora diopa-opai tau grabek tanine wong kene. Yo, aku paham
apa sing dadi panyuwun sampean. Lek ngono telu sawetara, aku tak golek wong sing bisa ngopang-ngopai kanggo sira, ya. Ya wis. Aja nganti nglawane bangsa sing kaya aku. Ora. Tantekno tanduran balung. Lho, nek lungguh watu girang kono. Lah mesti ning telikur. Ngene lek ngono. Sak dereng niku mestine. Lek pun koyok ngeten iki sak dereng nggih. Adu pojok papat pekarangan. Niki ditumbali. Dipadosaken girang lanang kali bening lanang ditumbali maksud dipendem wonten sak pojokane tanah niku. Aku sing kliru. Aku biyen triko tau ngelingno, cuma aku ora percaya sebab tak anggap itu mistik. Bareng roh kenyataane kaya ngene Kang Bayan, baru aku percaya. Lah makane sedoyo iki enten sing bau reksa. Ngono ya. Enten sing nunggoni. Lek wis kedaden kaya ngene yo napa. Lah wis ngene Kang. Saran ini kok aku paham. Riko bayakno dalam pengumuman sayembara. Sopo sing bisa nentrem nikahanan iki? Mbah lanang bawetok tak angkat dadi anak. Ngono. Oh, ya wis lek ngono. Lek ngoten kok tak budhas sakniki. Sing ati-ati. Nggih. Tak anteni kabare. Lho, lho kok ora ono kabayan. Wong kok bare liwat bawah. Oh iya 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 rambut kan iya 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 mpamping ngangkain tiang ini kulek buatan nanti ubo rampen kan buatan mulu rambut dikulu ini nyatanya ubo rampen sama ubo rampen pokoknya kok piro biayanya ngomong-ngomongnya bakal tak lironi iya mesti hati-hati Kang Bayan mas Bune iya Kang Bayan golek upaya supaya iso ngusadani desa ini awak dewe sing ngandang koyok ini awak dewe ojo lali udu betah tirakat lan udo turu supaya muga-muga dan oleh usada dinteni ayo. Ayo Kang.
sadek dungdung ya wis ya. Wis enggak dungdungan sing penting woro-woro sing sapa saha bisa ngamanot desa kene, ngayem tentrem desa kene siji ku. Terus loro sing sapa bisa ngusadani anane para petani tanduran sing rusak, iki ujare Pak Lurah bakal diaku anak. Karena apa? Pak Lurah iki enggak duwe anak. Nek cuma ya kabeh iki sing salah menungsoni dhewe, sing salah iku ya petanine dhewe. Karena apa? Gak gelem nurut karo nalurine wong Jawa, wong kuno. Ora saiki nandur wis tanpa dikaiti. Terbolak ispanen langsung babat. Lu sing bau reksa, sing reksa kulo ya ya kowe tetep ngersula. Lu lek wis kaya ngene disusadani apa? Sing mestine lek wis kaya ngene iki gak nemu diusadani, tiap-tiap pojokan dipendemi kayu girang lanang utawa bling lanang pojok kono, pojok kono, pojok biasa ku waras. Ning nyatane sampai saiki gak iso wiyo sejati tetep omo nyerang terus. Lho, sapa kedang-kedang iki? Sampai di tengah bawa Dewi, ngomong-ngomong Dewi pada nongrak genai. Iya, aku tahu gendeng aku. Oh, loh, aku harap takut lah, sampai ngomong-ngomong Dewi, aku bakal masalah. Ini, tak, singkatnya ya, secara singkatnya ini loh. Pak Lurah kan dua ini, apa itu, sayemboro, kamani ngomong iya. Lah, desa ini kan rotok keruh. Ya keruh yuk, bongso-bongso sih lembut, aku podo gak kartawan ngomong. Apa mana masalah tanduran? Wong nandur apa wae gak iso panen. Lah ngono lho. Lah terus tujuane sampean? Lah tujuanku iki mau dikongkon karo Pak Lurah, sing sapa-sapa bisa ngusadani, ya bisa nyingkirno omo lan bebaya, ya sing nyerang tanduran iku mang bakal diaku anak karo Pak Lurah. Krono Pak Lurah gak duwe anak, ngono lho. Koyo ngono. Aku iso apa? Ngebori sayembara sing sampean ucapno. Iso tenan lah kon. Ya tak coba, Pak. Lho, lek pancen kon iso ngene le, wis aja kesur tengah dalan, kon teko ae nang pendopo kelurahan ngomong nang Pak Lurah. Ya lek bab masalah ngene iki, kula Pak sing saged ngusadani ngono lek aku. Oh, ngono. Aja kesur mandhe, Pak, ae nang belakang. Wis ae tak. Manuk itu kon buri. Ganggu gawe karwa. Wah, subar-subar. Apamu sing tak weden? Sopo bisa nakang dadi aram? Lene awakmu kepin ngerti jenengku Joko Slamet. Joko Slamet? Minggir. Tak entekne tetanen ning papan panggonan kene. Lek lemahku lair. Berarti Saktian Riko kan? Saktian Riko ilmu neka. Kalau bentuk, mayang sa. Iya kak. Ayo, ojo menung sosi. Yen orang ngopeni karo awake dhewe. Iya. Lek terus desa coba abek. Dinteno ae. Orang ni
wis Yahmini kok ana menungso sing glendang ning kene iki ana apa iki lan sapa bocah iki tuku wae tanpa nonong ger ya. Cih. Ora ni, aku kepengin mangerteni. Kowe kok terus glendang-gledhak ning kene iki kowe sapa? Oh, Joko Slamet. Nah. Liring apa kowe kok terus gledhak ning tengahing marga? Iki wau kula gelut kalih bangsa lembut ngono terus kowe kasoran kawon nggih banjur sejalan karepmu kula niki kepengin mbantu dumateng para petani-petani para tanduran ingkang saya-saya dirusak kali bangsa lembut iku wau yo yen kowe duwe kekarepan sing becik pun bapa bakal menehi pitulungan karo kowe ya kowe bisa minta si karya kowe bakal tak wenehi daya kekuatan utawa senjata kanggo kowe ya. Mekaten to, Tenono sak watara ya. Pun bapa bakal menehi pusaka karo kowe ning jernyatane arupa jagung karo pari. Lan iku ki senes pusaka ta opo? Senajan to iki dudu pusaka ning kaya pusaka landhepe pitung penyukur, Ger. Mekaten apa? Ening bebaya apa wae kena kok ge nranggulangi. Mula iki dina kowe tak wenehi pusaka jagung kelawan pari. Iki pinongko kanggo nelokake para lelembut-lelembut utawa iki kangge mangsane para lelembut-lelembut sing bakal mangsa ana ing desa kene. Ning yen ana apa wae jagung lawan pari iki tamakno nggih ya. Sih. Tampan ana ya. Kula trapi nggih, Bapak. Sih. Mula rasa kesuwen ngenteni darine lembu rembulan kowe enggal budhalo nggih tak ideni kaya banyu mili tak awas-awasi saka mburi nggih ya ya wis tak ideni Bali yo marang papan panggonanmu aja manggon ana ing tanah kene. Lha lek golonganmu manggon ana tanah kene dadi tanah sing sangar ora bakal bali yen durung karmaku dituruti di sana. Wah, kowe kok wani-wani balik ni.
menungso sing kaya aku. Apa kowe lek gak gelem tak balekne apa kowe nyidam pendosa? Hus. Sono. Ya. Ngeten ono iki sana. Yen awakmu sak bantu kabeh kawulatan. Ora kepingin tak ganggu tandurane. Amestine yen arep drep iku diopa-opai nganti dina iki lali wong tani karo bangsa sing kaya aku. Mulane parine tak entekno karo kala srenggi karo anak buah. Oh, kaya ngono. Ya ngerti apa sing kok jaluk? Nek malah ana wong wele kudune gawe sandingan. Gawe sesaji, ngerti aku. Pancene dina iki ane sing kliru golongane petani-petani. Saiki kowe lek gelem tak balik, Pak. Ora bakal bali iki, Sa. Gelem bali apa gak? Nek kowe bali. Kan menika dalem saged ngayahi Bapak Guru. Yen ngono kanggo pangeling-eling, kowe jenengmu Joko, dalem Joko Slamet. Ateges kowe cumbuh karo asmamu, kowe bisa nyelametake para kawula-kawula, para wong tani kabeh ana ing desa kene. Nggih, Bapak. Mulane kanggo pangeling-eling, nggih. Wong kene kabeh sing petani-petani duwe pari lan jagung, yen arpe ani-ani kudu dipetik dhisik tegese diparingi cok bakal. Apa kok diarani cok bakal? Cok bakal iku mang kangge ngawurui utawa ngupang-upai sing cikal bakal dini danyang kaki danyang sing mbau reksa desa. Dadi desane cek aman ayam ngono ta nggih kersane ayam tentrem ngoten iki Bapak lane lali-lali den elingno wong tani-tani kabeh nuruta jaman-jaman sing kuno biyen nggih jaman kuno iki meng wong bodho elo ning apik kekarpane Bapak Guru ya dalem badhe tangan dumateng panjenengan heeh lek ningali paujetane jagung kalian pari meniko kados senes jagung kali pari lumrah Bapak Guru. Ngono. Kowe kepengin ngerti majase sejatining jagung lawan pari. Ya po. Dalan. Dalan kono kuwi kok wujudan apa? Oh mekaten apa? Iya iya. Sakmangke Pak Guru. Iya iya. Joko Sono dalam Sri Kemuning mula ing iki dina jumbuh karo panyuwunmu biyen mula pun bapa wis ngendika karo kowe bek menawa aja wasumelang aja kuatir besok yen kowe ora dadi menungso lumrah maneh ning jernyatane saiki wis bali kaya jati uni yer Bapak Guru. Heeh. Matur sembah nuwun sanget kula kaliyan ingkang rayi sampun dados menungso maneh. Ah, jernyatane sakwise kowe dadi menungso meneh wis ora ana sing bakal ganggu karo kowe meneh. Gini, ya. Mulane aku wis ngendika bola-bali. Lanjur kowe piye, Ger? Bapak Guru. Kula niku heran. Lah wong kula sing kula sateng rika jagung kalen pari. Lah jenengan kok tenaken kok sak wujud dados manungsa. Iya, iya. Iku sing gawe reka daya pun bapa nggih. Bab kepengin nyelametake karo para kawula petani-petani kabeh kuwi mang tandurane cek bisa subur kelawan makmur. Dadi uripe manungsa kabehmu cek ora kekurangan.
luwih-luwih desa kene ya ta kalis ing Sambikala. Mula ing iki dina kowe jumbuh karo ngendikane Bapa Lurah, kowe lek bakal didhawuhake karo putrane Gus Lurah. Lho, dalem dipun aku yuga. Heeh. Apa Pak Lurah niku mboten nggadhah putra mboten lho. Jumbuh karo jenengmu selamat bisa nyelametake. Ya, bisa nyelamat akhirnya karo warga kabeh. Mulane aja mung warga kabeh sing selamat ya. Ludruk persada slameta kalis ing Sambikala, panjak kabeh sak sing duwe son ya slameta kabeh. Lan masyarakat kene diparingana gemah ripah loh jinawi turah sandang kelawan pangan ya. Mung bapa ngucapake sekali widodo tetep widodo rahayu rahayu rahayu. Akhirnya sampai di sini saudara, persembahan cerita Sri Sedono. Bila mana ada kesalahan pementasan dari keluarga besar Ludruk Persada, seluruh kerabat kerja minta maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.